Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kan. Ya sekali-kali toh, mosok mak terus. Ora tau pakai duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora yo rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Salahnya padha penake lho mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu kalau padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih. Aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono? Pekerjaan belantik semuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti anak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng. Lah penasaran kok. Makanya sentolopmu pasang moto. Piye le masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Ketake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Oh, bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek gak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak kur jajal dikira moh ya. Tak tompain yang dua. Terserah arep ko samping arep ko ngisor. Tak nggo jalan-jalanan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Kukekno jangan kunci sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecengno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu cepet gak ngono Oh carane. ya apa nang gak iso. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngono cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Nah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cet, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngono cowek, iya. Iya. Terus kon buka keger yuyu kon mek sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oh ya aku mangan sampe ketut yuyu teko gedhu ngono.
kapan sampean maju. Nggih, nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 wae kula niki. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhik. Nyuwun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, ditakrit nek sampean. Badhe dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih nggih. Lah nek sampean mriki nggih ditolah, perkara niku. Aku wong sanes. Sampean niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, Mas. Lho krungu napa mboten? Oh, kepikir mboten dublek lho kok. Sana iki merembek nanti. Yo pare kene. Aku udah jadi Lasiana tak kelirok-kelirok lho. Aduh, ya. Napa-napa mancane jenenge kok. Lagi sampean niki Napa, perlu napa sih, Dik Las? Kan kula mriki niki badhe nyuntuk. Oh ya apa nang gak iso kok. Yo teko sawah. Aja yo teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku dulu. Kok ngawur ae. Ngapik yo teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono gawe sambel bobor arane Ngono ngerti ya. ta, ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Ayo. Yo teko sawah urip, kon cekel cet, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang ngerti. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyu teko gedhu ngono. Ngawur ae kon. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetno, segone gak angetno. Masa sih aku ki sore yo masak terus e, Pak. Loh ya mesti ngono sih. Tambah tua untuk tambah goyang. Tambah tua untuk tambah pokak. Mangan yo ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Budal ngenteni raimu tak iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mbak, sampean ini wayu tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuwekane apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saitik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Boten kok. Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Kok mesti ambek omongan ini iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe ki arep badhek bakso beranak kok sedadak bapake sapa Gusti? Mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo ngene iki guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Lanang aja gunggu. Nek njero omah kok entuk njero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recehan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau dua anak abane melong-melong kaya maling kena pentung. Eges sembune mambu kok njero suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudun gerok karo suwal ngene iki. Wong lanang gak budak-budak megawe ngono kuwi lho. Sampe gawe apa? Iso meneng lanang takon gawe apa? Kan lanang kepun binatang ngono lho gawe kono lho. Kita nonton macan utawa dulang-dulang ulo kobra ngono. Iso lanang lho takon gawe apa lho. Iya. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men fisiologi iki, he? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Ini parahnya. Teruntuk
bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua kabeh yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane nyalani mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatananmu. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to diet sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas berarti lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Terus pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoknya. Tapi cara gedang no ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya, Pak. Gendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dino. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Wedan. Cerdas. Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Ya wage ngantukan. Terus kelahiran wage mangan paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tahu lemes. Oh, ora tahu leren, nyambut gawe terus. Lah iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga iki termasuk kelahiran pon. Pon iki. Kok iso pon? Dek, dheweke kopi ndang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya sing takon. Dadi ora jane iki nyapa. Dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa. Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jajan. Mbak Nur, kawin lari iku gawe jas apa gawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas kawan lari ki nganggo sikil lho, guys. Temen pora. Ora nek kawan lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng to kawin karo lari-lari ngene iki ya kecer kabeh. Lah, apaan nih sing cecer kabeh, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho. Nang kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh. Malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe
gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji Janji apa, Dik? ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Bro, senengku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek iki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoknya love you sak kebon tenan no ya, tenan. Wah, boro-boro ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak budal ngarit sik yo, Mas. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Ben nyapa lo biayaan lo karo awakmu lo. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Tanggung jawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu koyo ngene iki akeh ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing merotne jarekku ndek iki tuangane sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare? Lah yo sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Manor sing ayu. Pakai sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng? Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangre mari ngono terus diumbah kuopiok sangre maneh. Umbah maneh kuopiok sangre maneh. Aku ya ngantek-entek pikiran gitu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Sosone lho kok kepikiran bareng pikiran mateng digodhog direbus apa digoreng. Jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. Sosone lho gak suka aku ngene iki. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya Kak. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to. Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Wong kula tukang ngarit, Ngaretne apa, Dek? ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Walah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek. Ya, itu wedhusku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Dah elek ta ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku wae lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Sampean ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa, kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan sidane dikepruki bojoku. Ya iya karo dene adol ngono kuwi ya arepe sanggon-nggon. Wis enek pasare khusus
padane bakul gugu yang turut pendendalan. Beh, aku guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Ya apalan aku urung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaene kono. Sing kental aja pedil-pedil aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi bangkrut iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep Samat gak cinta kalau mbak gue sama Mas, bosan gak mbak gue kok bisa jujur kok. Lah terus ki apa hubungannya kok Dek pamitan kerja karo ora cinta? Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, gak ngenteni takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, gue seneng mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar kok Dek, wong lali ki yo gawane menungso. Mas gak cinta mbak aku sama gak cinta kok mbak aku. Wah cinta-cintaan mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek. Terus nak ayah modar, terus mama jadi rondo gimana? Jadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to enak sing ribet-ribet iki kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu ki yo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra bathuk nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Salam. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ene ramuane, Mas. Ramuane apa, Cil? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan oh suwis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lha ki jamumu ya ana efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digething tangga. Mangan ini ngombene wedan kae. Lintasane lalu. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok. Memang sampean roda. Iki kira bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kan. Ngawur rek. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek bogo-bogo tekan kene. Lah aku suka. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik bakso, enaknya bakso. Enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Taktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku namanya. Aku tekok lho. Mau mboten sah dian udah pesuwan. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Kok malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik yo, balik. Ndak. Pak gundulmu kuwi. Papok.
Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Terus lho sembarang kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ora tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jaremu rusak ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah, tetep rusak wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuwatoke. Iya, malah kau weri ya. Ayo to pisan ae. Ojo to Dik, aku wedi lho. Masa kuwatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu barang. Lah nek sah kan sahdu to Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Hele, sing lo sae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji gak bakal nggone kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuneh ya. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jange ayu Nini. Tapi nek cawanang dolan sing digolek ora Ninike ndak? Sing goleki nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike Mas. Apane? Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Makno apa bener basa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Wes sing sae. Iya, Mak. Wes sing sae. Iya bener ora? Wes sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wes sing beras wes. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wes ingkang sae. Apa dah to? Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Aja mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi ini wis dikekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Apik awan wae, Bu. Aja awan Pak, sore wae. Nek awan ngomong jitu kerja. Takok barang. Lah aku wis mak tukane kado apa Pak?
batinku ya tak tukokno bareng blonjongku Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan dibujal aku apa ora re, Pak? Ya kan senenge pakai bojo aku. Alah, beda Gus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lu gak nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono kata celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. PI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Iki omong kon. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapak aku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih istri Melayu toh? Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Tah, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Nah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lambe Si goblok percelit. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Nek kuwi tak serane YouTube ben dijelasne. Sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok ndadak bapake sapa? Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ku arep ndadak PKH ngono ta piye, Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok hormati ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Mas, Apa dit? manuk kalian joget, boten sah dikurungi terus. Iya karena. Dicolone ben bebas. Jangan kalau kucing. Ini kan Ngesakne ngono lho ungkep manuk iki dikurungi terus. Ambekane pola ya sesek ngeten niku. yang malu ini akan muncul mau mulai. Aku lagi coba. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nah. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma tidak ngarit. Mbok dolan to Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi?
neng pantai, neng kolam berenang. Alah, tinggal ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres toh, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Teh, iya toh, Pak. Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kono sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekne bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Tung